Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah birabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Kagem para pamirsa ingkang ing sapunika saweg nandhang sakit, nandhang gerah. Mugi-mugi Gusti Allah Taala enggal paring tamba paring usada saged seger kuwarasan kados wingi uni. Kagem para pamirsa ingkang ing wekdal punika nembe nandhang masalah ingkang berat, masalah ingkang rumit, mugi-mugi Gusti Allah Taala enggal paring solusinipun ingkang sak sae-saenipun. Lan ugi mugi-mugi para pamirsa ingkang sak punika tanggap warsa, mugi-mugi pinaringan yuswa ingkang panjang, yuswa ingkang barokah, yuswa ingkang manfaat. Ugi dumateng para pamirsa ingkang sampun kersa paring subscribe, paring atensi tuwin koreksinipun dumateng Kreweng Aji channel menika, kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Mugi-mugi Gusti Allah Taala paring dhateng kula lan panjenengan sedaya paring seger kuwarasan, ayem tentrem, kuat slamet, sabar lan tawakal. Mugi-mugi ugi Gusti Allah tansah paring gampang lan gampil, gangsar lancar anggit kula panjenengan sedaya nyambut damel pados rejeki ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang barokah, ingkang kuwatah, ingkang malimpah-limpah, ingkang manfaat wonten ing donya ugi manfaat wonten ing akhirat. Ugi mugi-mugi Gusti Allah Taala tansah paring dhateng kula panjenengan sedaya pangayoman saking godha rencananipun setan lan iblis, saking fitnahipun Dajjal Ya'juj saha Ma'juj, saking bebaya. Mugi-mugi sangkala ingkang dumawah lebura dening Gusti Allah Taala, ingkang dereng dumawah mugi-mugi tinulaka maring Gusti Allah Taala. Monggo kita lajengaken kajian kula lan panjenengan sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in qiftum farizalan aw ru'bana fa idza amintum fadhkurullaha kama alamakum ma lam takunum ta'lamun. Walladzina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwaja wasiyatan li azwajihim mata'an illal hawli ghayra ikhraj. Fa in qarajna fala zanaka alaikum fima fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf wallahu azizul hakim. Walil mudallaqati mata'um bil ma'ruf haqqan 'alal
muttaqin. Kadzalika yubayyinu Allahu lakum layadhihi la'allakum ta'qilun. Shadaqallahul adzim. Artosipun nanging manawa sira padha nandhang wedi lah salata kalawan lumaku darat utawa kalawan nunggang jaran. Dene samangsane sira padha aman lah padha elinga marang Gusti Allah Ta'ala kaya anggone mulang panjenengane ing sira barang kang maune sira padha ora weruh. Lan sira kabeh sing sapa arep mati sarta bakal atinggal rabi padha aninggalo weling amenehi papancen marang para rabine nganti setahun kalawan ora dikon lunga. Nanging manawa padha lunga saka karepe dhewe lan ora cacat ing atase sira tumrap apa tindake anglakoni cara becik ing awake dhewe lan Gusti Allah iku minulya wicaksana. Lan tumrap para wadon kang kapegat iya kudu diwenehi papancen kalawan cara kang becik. Iki dadi kawajiban ing atase para kang padha bekti. Kaya mangkono iku Gusti Allah anggone anerangake timbalan-timbalane darapun sira padha mangertiya. Maha leres Gusti Allah Ta'ala saha dawuh-dawuhipun. Katerangan wonten ing ayat 239 nandhang wedi ing mriki ingkang dipun kersakaken ajrih babaya saking mengsah ingkang saged ugi lajeng nempuh para kaum muslimin menawi para kaum muslimin lena saking anggenipun anjageni mengsah salebetipun sami salat. Dados dawuh punika mangsuli malih babagan bab perang ingkang sampun kawiwitan nalika marsitakaken bab kiblah ingkang sajatosipun tansah karembak ing salebetipun surat punika. Bab waranda ingkang karembak ing dawuh ngriki punika gandeng rapet kaliyan bab perang. Jalaran wontenipun peperangan punika mahanani kathah tiyang estri ingkang dados waranda. Kajawi punika bab perang punika taksih badhe dipun wangsuli malih wonten ing rukuk candhaipun. Katerangan salajengipun wonten ing serat 212. Babar pisan boten wonten ingkang nedahaken bilih ayat punika dipun suwak dening ayat Quran sanesipun. Ayat 230 sekawan tuwin wonten ing serat sekawan serat An-Nisa ayatipun 2 welas. Boten mengko dawuh punapa-punapa ingkang cecengkahan kalian ayat punika. Ayat 230 sekawan nerangaken bilih ngidahipun tiyang estri ingkang katilar pejah dening semahipun punika kalawan wulan sadasa dinten. Sekawan wulan
sedasa dinten. Nanging ayat punika boten nerangaken bab midah, dene ingkang kapangandikaaken namung prakawis tetep manggen ngantos ing salebetipun satunggal taun kaliyan dipun cekapi kebutuhanipun. Malah wekasaning ayat punika mangandikaaken kanthi terang menawi dipun waranda kesah saking griya saking kajengipun piyambakipun sampun boten angsal punapa-punapa malih sarta tumrap warisipun ingkang jaler ingkang sampun tilar donya boten wonten pakewetipun malih manawi pun waranda wau nindakaken barang ingkang kaiden inggih punika sesemaan malih ing sasampunipun kliwat midahipun sekawan wulan sedasa dinten. Dene dawuh wonten ing serat sekawan serat An-Nisa ayatipun 12 punika mranata bilih pun waranda kala wau kajawi ing saangsal pangayoman kados ingkang kasebataken ing ayat punika ugi angsal bondo tilaranipun semahipun ingkang sampun tilar saprosekawan utawi saprawolon. Sarta wonten ing serat sekawan serat An-Nisa ayatipun 12 kala wau ngendikaaken kaliyan cetha mangandikaaken kaliyan cetha menawi wonten ingkang kedah katanjakaken kangge nuhuni wasiat punika inggih cecengkan kaliyan ayat-ayat sanesipun. Dados sampun boten wonten satunggal punapa kemawon ingkang ngleresaken panganggep bilih ayat punika kasuwak. Sarta inggih boten nyata bilih ing sakawit pandumanipun istri ingkang katilar pejah semahipun punika namung ngemungaken lastantun dudunung wonten ing griyanipun semahipun ingkang salebetipun satunggal taun kaliyan dipun cekapi kabetahanipun. Dados ingkang kadhawuhaken ing ayat mriki punika minangka wewahan pandumanipun istri ingkang katilar pejah ingkang jaler. Ayat sambetanipun ingkang andhawuhaken nyukani nafkah dhateng istri ingkang kapegat saya saged nyetakaken panyuraos punika jalaran istri ingkang kapegat kala wau angsalipun nafkah boten saged yen to kaanggep mergi saking anggenipun dados warisipun. Katerangan salajengipun inggih menika katerangan wonten ing ayat 251. Prayogi kula terangaken pisan inggih punika sanadyan satunggaling mufasir ngriwayataken hadis ingkang nyariosaken bilih Baginda Utsman tuwin sahabat Ibnu Jubair nganggep dawuh ingkang
andhawuhaken nyukani nafkah dhateng istri waranda ingkang salebetipun setahun punika sampun kasuwak. Ewadene hadis kala wau ugi nedahaken bilih Baginda Utsman piyambak ngandikaaken bilih punika pamanggihipun piyambak. Salajengipun punika nalika panjenenganipun dipun aturi nilar ayat kala wau dening sahabat Ibnu Jubair, panjenenganipun boten kersa sarwi ngandika manawi panjenenganipun boten badhe ngewah-ewah barang titilaranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang makaten kala wau nandhakaken kanthi cetha bilih Kanjeng Nabi suci Muhammad sallallahu alaihi wasallam boten nate ngendikaaken bilih ayat punika kasuwak. Sarta Baginda Utsman pirsa punika, awit saking punika mila panjenenganipun boten wantun ngewah-ewah. Mirit hadis kala wau katawis manawi Baginda Utsman punika kagungan panginten menawi nyukani nafkah ngantos 1 taun punika wajib, sarta panjenenganipun boten saged nyundhukaken ayat punika kaliyan ayat 230 sekawan menika. Nanging punika boten namung boten wajib kemawon kados dene ingkang kacetha wonten ing jarwanipun ayat punika, malah dipun anggepa wajib pisan. Dawuh punika boten cecengkahan kaliyan dawuh ingkang kaemot wonten ing ayat 230 sekawan punika. Kados dene ingkang kacetha ing kateranganipun Mujahid ingkang ugi dipun riwayataken dening satunggaling mufasir sesarengan kaliyan nalika ngriwayataken pangandikanipun Baginda Utsman kala wau. Mujahid ngandika Gusti Allah maringi dheweke waranda sataun mbetetet kang 7 sasi 20 dina emana suka manut wasiat manawa dheweke karep dheweke kena manggon miturut wasiat inggih punika manggen salebetipun 1 taun kaliyan dipun sukani nafkah, sarta yen dheweke karep lunga saka omah kono iya kena lan sesemaan malih manut dawuhing Quran manawa padha lunga saka karepe dhewe lah ora cacat ing atas ira. Salajengipun katerangan wonten ing ayat 251 kapengetan bilih papacen kula ambali malih kapengetan bilih pepancen punika minangka wewahan mas kawin ingkang kedah kasukaaken dening istri ingkang kapegat kala wau. Punapa nedahaken bilih dawuh-dawuhipun Quran suci tumrap tiyang istri punika membat lan adil temenan, membat lan adil saestu estu. Para kadang pamirsa Kereweng Aji Channel ingkang kinurmatan saha para kadang mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati Gusti Allah taala,
kita pungkasi samanten rumiyin kajian kula lan panjenengan sedaya. Mugi-mugi sedaya menika saged ngiyataken iman tuwin takwa kula panjenengan sedaya dhateng Gusti Allah Ta'ala. Mugi-mugi ugi saged ngiyataken ilmu tuwin amal kesaenan kula panjenengan sedaya. Nyuwun gunging samudra pangaksami. Billahi taufik wal hidayah. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.